Joget. Joget sih, balik jalo, be. Lah tuan ngemis lho. Beni timbane semaput. Dhewe jajak ngono kok. Ora piye wong abal pedhot. Paling ndak aku ki ngene iki ora angger jipuk. Terus ngombe. Ya bener dhewe iki andom rezeki. Hitungane kene Pak De ya. Kan opo? Wis ngombe kene oke dhewe ning kene. Piye? Minum akeh dhewe ning kene iki. Tanggapan ping 10 ben kok dhewe mergo aku kerep jipuk. Aku kerep jipuki dagangane kuwi. Tapi kan utang. Aku tanggung jawab. Masuk Pak Eko. Mik. Asisten. Asisten matane tanggapan barat 300 sing asisten resik. Iki bayaran kok coba potong lho. Ora.
Mangai kowe wis. Dompetku keri ning tas ya. Kotaku. Aku lagi dhewe siji. Lah tak suka nih Rum. Rokok suwi, ora pengen rokok duit. Mas, iki ning jero Mas. Piye nggih? Wong ki lek ngergani wong dodolan iki aja dikek rokok. Rokok sautil ndasmu. Lah ngopo lho wong rokok ki artine apik. Apa? Moro-moro takok. Kaya wong-wong sakmene mbane iki rak iki mau anane dugi mriki rak iso perkara takok. Yo yo. Loro. Ngendi to enek reokan makane bodho ramu sedaya to mriki tumblek-blek. Alhamdulillah lho iki. Adewe suwiran ning Pulau Sari. Suwi yo. Alhamdulillah ning bengi iki lak adewe iki rame to. Balik. Selangapan ki ya kowe kuwi kok. Wah. Nyambut gawe sing apik. Baloso, aku jalan lambe Pak iso. Piye nek kok ngijol yo lambe iki lho. Kudu sing totalitas. Totalitas. Adewe wis setahun lho ora rene. Tahu. Kangen aku karo kene. Apa kangen? Nah, gape. Tahun loro kerentisan. Lore baloso iki desa ki ora reokan. Kowe aja ngono lho kowe. Malurai lali. Lambemu ki aja kulino ngono kuwi lho. Lalu ora Mansur menika padha karo Pakku. Heh? Padha karo Pakku. Pakku. Marai aku ngaji mbiyen yo. Ndi wonge piye ndi? Lah aku ki gak apa to blok kok mbok kira ora lho. Ndi wonge? Lah Mansur menika sing menika lah. Ndi? Lah. Sakit teh. Harong ora nanggap. Otoke luntur. Lah kok seket-seket teh. Penting lak nyambut gaemu apik. Wong kene iki modele ngono nggih. Pertine kaya Bapak Mansur menika. Nyapa kowe? Remi. Nyambut gawe iku wayahmu. Ayo aku. Yo. Iki bakal mau video iki. Lato, Pak. Dewi iki saya tuwa, mangkane ora sah dolanan iwak mentok. Nuwun sewu kangge anu niki kolesterol tinggi niki. Kolesterol dhuwur. Sesone iki wis ora sah mangan iwak mentok alah. Iki ra seneng lho ngene iki. Kang ditanggap larang-larang adek iki kok mek ngono kuwi aku lah. Lah tumen kok iso atraksi tenteng glembang ki mbok sing Wela baluran. nyapa? Rob tok. Tapi aku seneng kok.
Lah ngopo? Balur lagi dino luar biasa. Lah ngopo? Enek acarane ditekani. Ya Rabu. tetep hadir. Ora milih-milih masyarakat sing dhuwur karo isor. Nah kuwi traya Mbah Mansur menika lah iki kenal pelek lho suwi. Kenal Bu? Aku lak biyen muridé to. Aku ki dikon nulis Yasin 7 lembar aku wegel aku jalan-jalan. Kelingan aku sih. Biyen ning kamu torom. Gurumu to? Aku ki apa no Mbah Mansur menika apa ki spesialis nahwu sorof. Fa'lan yaf'ulu fa'lan wa maf'alan fahuwa fa'ilun. Aku seeleng lho. Lah anak bae Mbak Mansur ngomong ngene nggih Arab. Ya Arab lho. Nggo Arab lagi ngomong. Ya ya no, Mbak Mansur iki berarti ayo. Ora apa orang ngomong kat mau lho iki. Mau ya kono. Acarane lak tasakuran. Ora. Lah apa to? Asmane jati lho. Aja ngono lho kowe. Aku ora angker jebles kok iso. Mbak Loso, keluarga Bapak Loso, tasyakuran. Apa kuwi? Anak putune mlumpuk neng bengi iki. Lha kuwi ngene apa to sing jak omong iki lho iki kok. Awake balasan. Wis ngajak omong aku kok. Ya yo. Balasan tak golek ya. Lah kok ngapa golek iki? Raisi ku. Ora isin ngapa? Reso, satu reso. Iki lho iki kok kelunyuran. Baru rasake terus satusan ya luar biasa. Paling ngendak adewe iki ya nek wis gawe guyune liyan kuwi dadi amal jariah adewe. Roh Tinggi sangu besok. Ngapa to Mbah Loso menika ngadakaken acara tasyakuran? mergo duwe duit. Iki lah aku ora seneng nek bocah. Angin jebles niki lho. Ora jeblas te balas ora njuk duit apa tumen. Pemain samene diragati malu iwak pedus. Ora njuk duit krokok ngarep lho. Ora kok ngono kuwi ning tujuan dalam hati, lubuk hati yang paling dalam. Oh ngamal. Bersyukur marang Gusti Allah Pangeran. Dongane do. Sesungguhnya wong sing gelem syukur marang nikmate Gusti Allah Pangeran bakal ditambah nikmate lan sapa sing kufur sesungguhnya azab Allah sangatlah pedih. Arape. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Iki ora enek sing iso keplok-keplok to ngene iki. Aku anak buah Pak Mansur kok iso. Pak Mansur. Paring-paring. Kita era sanggup duit Pak Mansur iki. Wah jenenge guru kuwi kudu tetep menghargai. Pak Mansur ki ndek ilmu didongne ning kowe iki kowe pinter. Iya iya. Lah kok kalau jalan duit karo Pak Mansur, Ora jalan duit. ora mikir lho. Ora. Aku guyon ta. Pikir lho. Iya sepura. Dalam berbudaya itu ada etika. Iya iya sepurane aku. Inovatif adewe berbudaya iki menuju reoke sing lebih baik. Iya iya aku Lah kok juga. jalan duit, Lah kudune piye to? ora botokne nyapa lho, Bang? Menjeblas lorono nang kowe iki kok iso. Genti aku tak sing pola. Aku ngenteni lho. Tekel iki. Cekel ya. Mas Boge mati.
Ah, ya ketok. Pak So. Raisin lah Pak So. Ya. Aku duit ini. Aku ini ora mikir duit. Lek gur duit 150 gawe kanggo kanca iki dulur kae ora nek apa-apane. Sejatine seniman iki golek dulur ora golek duit. Awak dhewe iki ditimbal iki dibayari. Ora kok dadi pengemis media ngono wis ora. Kaya ngono kuwi. Jane nek omongane yo kena digugu wong lho. Wong dalam Piye seniman iki piye? Seniman itu selalu mencari teman yang banyak, saudara. Awak dhewe seniman iki bakal iki duwe generasi belajari adik awak dhewe cilik-cilik iki Ngene iki. dadi seniman aja kok mikir duit. Awak dhewe tetep golek dulur sak akeh 1000 dulur lek go duit 150 gak enak apa-apane Dik. Nek umpamane kita wehne kowe. Ya tak tampa lho. Muni dawa ya wis ora nek faedah. Isine melu aku kok. Ya paling ndak iki lak nyambut gawe sing apik. Sapa wong sing gelem rekoso bakal urip mulya. Mulya apa ora mulya? Ya kok Aku kan manggur. yes. Sarang yo iki lak ya wis cinta. Sarang tawon ya gasmu. Penting iki lak nyambut gawe satu wasik to sing apik. Aku wis soto, saya rawon. Lah kulinan jeblas paling ndak iki lho ya. Cah bagus. Contoh nono masmu kita jale pola sing Ora apik. sudi dadi mas iku ya ora sudi. Bocah tekek. Kowe ya ngono kuwi nek wong iri ya ngono kuwi. Lairi. Aku yo apa sudi dadi adimu. Muni piye? Aku yo apa sudi dadi adimu. Lah iya, maksudnya lah. Entah lah kowe kok. Ya le pola le. Monggo sing nyamuke kathah. Kuwi bocah kudu fogging. Ah bocah cilik wani-wani dalem cahayu iki mau. Lah ngopo to ya nyambut gawe apik lho. Iki semata-mata bukan hal yang jorok. Elek caci ora sunat kok. Ndak oleh ngene iki ndak oleh. Aku kira seneng lho ngono kuwi. Adewe kena diedukasi saudara-saudara kita yang kasih ada. anak baru nginang-nginang. Lah kok bangga nesu iki ngopo to, Bos? Bocah cilik lho iki. Wani lho. Lah nyapa lho rawani karo kowe iki lho. Pesan gas. Ayo. Lho nyapa lho rawani iki kok.
guyon ya guyon, satu ya satu, ning aja lali tuan rumahe. Halo, di gajah gede. Udu. Kayak ini gambar kesenian gajah-gajahan. Baro iku to. Loso kok loso. Kasmu lho. Kalau sing bocah ini ere yo. Loso. Loso. Baloso. Lo. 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 Los. Wong iki barat losi dalam arti apa? Wong iki sedekah ya los, ibadah ya los, duit tetep los, Sosiale los, apa-apa. los. Ngono. Ya ampun. Duwe duit. Los, Sedekah. los, Tuku sepeda anyar. los, Tuku motor anyar. los. Kabeh los lho. Oh, gemuy rene. Los iki dalam arti iki cara perataan iki sedekah. Wong iki duwe rezeki ora kok pilih-pilih. Wong iki nanggap pro iki bare sedekah karo tangga-tanggane Totalitas. kaya ngene iki muga-muga baloso diparingi rezeki lancar. Amin. Sia selalu. Amin ya rabbal alamin. So. Ya angel iki. So. Sapa? Sopo sing ngomong iki mau? Mangan lho iki yo. Juples So iki so. Menawa makane sesuk iki di pemanasan dhisik to. Ngene iki nek nyambut gawe iki dipanasi dhisik. Cara awake dhewe awak nek kerjane gawe sikil ya dipanasi kuda-kuda ngene. Tangan ya diongkek ngene. Lah lambe ya dipanasi dhisik. So iki SRO. S iki syukur. Ya kita. Mbak Loso iki selalu bersyukur bar panen gabah iki nyukuri kabeh keluargae, ora beda-bedane kabeh keluarga dikumpulin nyenenge kabeh ning kene iki ibadah. Ngibadah Iki utawa nama Iya. iki melu-melu sing pinter iso to. Iya. Budal dhewe sesuk. Iya, go Arab ta kowe. Oh Arab. Pak Mansur kok Arab ya. Lali aku ngomong. Iki syukur. Mbak Loso iki selalu bersyukur. Innamal a'malu binniyat. Wong ini hati apik, kabeh apik, muga-muga dadi sedekahe, dadi rezekine sing lancar. Amin. Sak keluarga diparingi rezeki lancar. Amin. Anak putuwe diparingi lancar. Amin ya rabbal alamin. Pundi ta balosa menika. Wong iki putih gede dhuwur lho. Putih gede dhuwur lho. Wong iki putih gede dhuwur. Putih gede dhuwur. Iya. Lah kuwi wong apa Brahma ya nek. Tembok kan. Balosa iki sing ingkang Mbak Loso. ngagung sangkok menika lho. Geret maju. Ngobrol lapor dasmu. Aku dikleru wong. Mas, boten Mas. Lagune anu, iki lho sing bocah cilik Sandangane resik. Baloso. Eso. Ora ditimbali mriki kok. Bang. Amit, Bang. Iki wonge padha ro. Mbak iki wis sumur tapi celon. Cakak. Glegecikan ae kok iso. Bocah tuwek. Enak lagune ya. Sandangane. Yo ayo sengket alo sengket. Gila ya, ora Pak. Aku seneng karo mbakku ya, Pak. Lah apa kok seneng Wong seniman tenan to lho, penadon. ya Songkok iki salate ora tau mogok. Wong ki nrimane liyane wong lanang ora enak iki. Ya. Contone Contone. wong lanang ki songkok sitok ngene lah mbok gedene suwene urip ki lah mbok sampe rupane abang ya ora salin. Masalah kalah karo wedok. Lah wong wedok ta sak
lemari iki jilbab tok. Wah, gua arep umur 70 tahun iso kaya orang kok. Tapi luar biasa, Mbak. Ojo ngalih yo. Ah, untem ah. Iso. Iya. Iso. Awe wae. Iki apa to iki? Awe iki wis campur beritam ya. Ini akan ya. Iya, Pak. Apa? Iya, Pak. Sakit apa? Besok duit waras. Mas Rusman Baroso, sepanjang umur sehat selalu. Wes. Sehat walafiat. Wong tuwa yang selalu berbahagia ngono kuwi to. Ayo. Seneng seniman. Niki nuwun sewu pengumuman dumateng sedaya masyarakat ingkang rawuh mriki, mengki nek pagelaran reog dereng rampung ampun kondur rumiyin amargi saking keluarga Mbah Loso menika wonten durpres menika trapo niki alhamdulillah mengki sampun rampung. Gitu blasku. Bahasa. Lagu aku mendem nek. Iki dikari. Ojo kok nyampur ber. Wis raket ya. Masuk bulan, Pak. Ngono kok muni edukasi. Sawe. Kok balik nek. Berwaras bareng. Iki sapa lagi? Sogro lagi. Tambah sogro. Kok jadel iki mbok sing apik. Cahaya nek kaya ngono lho. Sing dereng aku asu. Kok garap neh.
Tak senterin. Enak sing gandul. Iso teko kono lho bocah lo ayune kaya ngono lho nggih. Ayo apa to? Apa tekan ono lek wedok. Lah wong parase lho blegere deloken tok. Alah. Bocah nek lentike kaya ngene kaya nuwun sewu. Nek kemayu lho nggih. Iki asli iki. Nuwun sewu Mbah Kung, ngersane trambel. Arep iki. Duk Cahayu. Pripun? Lho, bocah ajine kaya ngene. Alhamdulillah sehat, Mas. Alhamdulillah sehat. Menika piantun saking pundi Cahayu? Maksudnya? Rumahnya mana? Mana gitu. Iya. Maaf ya, Mas. Saya itu rumahnya Jakarta. Udah lama di Jakarta. Asli Jakarta. Ya, aslinya sini. Tapi di Jakarta lebih lama lagi. Oh, hidupnya di Jakarta. Iya. Saya terlonte-lonte Mas saya. Jakarta nanti. Di sana itu A itu menjadi E. Saya terlonte-lonte Mas saya. Kamu tahu nggak? Terlonta-lonta. A itu menjadi E Mas. Jadi terlonte-lonte. Kamu malah dikenal. Kamu orang Jakarta. Iya. Saya juga Jakarta kok. Mana lo? Bokap dan bokap di sana. Kayak tunggalannya kuwi kok bisa. Ayo lonte negeri bapakku bokap. Lonte matamu. Muslimah masa kowe san? Aja sekali ngono kuwi. Tak bacok jangan bubar kok. Ya, iki kire apa wong? Bocah aja iso digong ki lho. Lah sing muni aku edok ya sapa ngono lho. Lah donge kowe ki, Iki Manci. aja pokoke baloso. Apa? Ora ilok. Alah, boloso ora tau nyangoni. Iwak. Iso ngono ki lho. Kancaku ki. Lah kok iso kanca iki kanca remi, Mas. Itu mau banci doyan remi barang iki. Tapi piye kok kebutuhan jadi ya? Oke. Paling ngendak ya urun dedonga. Dongane apa? Itu kan baloso to, dongan Keluargane baloso kok. Kok uripmu dhewe ketel dongane wong. Kenapa? Kok ke situ? Sebentar ya, Mas. Apa, Kak? Oh, ya Allah, Bu, mboten sangoten to, Bu, isin aku kok mboten sampun Mbah nuwun. Alah Pak Mansur pasti pengen nyekel wi Pak Mansur kuwi. Pak Mansur padene pengen demok kuwi. Pak Mansur ku lho. Pak Mansur kok ya ra isi demoki tanganku ya 50 lho, Dik. Lho iso karepe dhewe iki anten sepol kok. Istri baloso nih. Ada. Aduh. Lah ngopo kok iso? Bali kan lho. Amin ya Allah. Cocok. Oh, badut to. Punya Mas, kesetrum gue. Mas Kento. Ya Allah Mas, tenan aku lagi tanggapan sekajen kayak gini Mas. Lah kok iso ngono ki? Pas cilik-cilik arep kok patina aku kaya ngono ya Mas. Piye? Nek liyane beda. Nek kono-kono gone bencong-benconge tekone kene penak Nek Mas. ning kene piye? Baria jarine. Ini kan ya kowe terkenal. Jane ku ya padha ae. Tapi kan lebih santun mosok baria jarine. Yo bencong kok. Ngomong raya ngene to Mas. Saya Sandok padha lanang saya. iki reokan ana variasine iki. Nyapa? Kowe karo aku iki golek sekar Tanjung. Oh, iya. Dari toprakan. Yo, aku apa? Iki kok ada bos Mas, oi. Enak mau mana mulai enak mau mana? iki kok lek tok jalan endrek. Tuk tuk tuk. Kudu ngono ya. Ya. Kudu ngono ya. Kilo cibanci. Oh, naik cilik cilik. Baria lho yo laku kan banci piye to iki ki? Bocah Jawane. Oh, alah ya wis. Lah ya nyokap dan bokap di sana. Ya aku telonte-lonte
kita. Kowe ngerti ora? Asline aku iki kangen awakmu. Adewe lak wis suwi ora tanggapan bareng. Iki lagi ketemu iki wis pirang-pirang tahun ra ketemu Cahayu. Cara lagu sing anyar ki nek kuwi bareng awakmu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki kenal dari Mbak Odi nggih. Nggih, menika Mbak Maharani. Berarti bayar mekar, Mbak. Bayar mekar. Kumono Sekar Tanjung iki ya. Wes ora. Sekar Tanjung wis gawe ngonoan barang ku. Ora aja ijo tikus iku. Hei bojomu iki mekare utayukan. Mekare. Jajalku sing ngene ku sing ngene. Mekarmu ora iso mbok bayar. Assalamualaikum. Apa, Pak? Niki leres griyane Mas Boge iki. Laras, Mas. Nuwun sewu anu griyane jenengan ditahan bang. Aku sudah lebih pirang-pirang tahun ora bayar. Kiri